Kumya rame-rame mandang reformasine lawan demokrasine pamriye jujur adil lan pemerintahane ayo eling mring pangeran bondo iku titipan nyawa iku gaduan pungkasane yen mati nyemplung kuburan Allahu Akbar mongko pepeling atan ing masjid swara ngumandang iku minangka bukane nyipatakan satu umat Islam salate wajib luwih becik jamaah sunai kantun para madon nindak nopo kinantenan sabar sareh sarta eling Allah paring hidayah niki wau tembang Dandang Gula Pepeling damelan kula dipun lajengaken inggih menika lagu pepelingipun yasanipun Kang Mas Haji Anom Surata gandeng rasane padha maksude ya padha dadekke siji dienggo paitan golek sandang pangan enggak Mas pepelinge Mas
apa Kang Gareng? Wah tembang iki mau kepenak terus kepenake nggo napa tekse tembang sing nuansane islami runtut karo sasine oh iya sasi mulut aja ora pantet karo maulud nabi terus sisan gawe iya ora apa-apa mulane kuwi iya wah jan Kang Gareng apa iki ora kanyono-nyono awake dhewe kadhawuhan kelawan KPC Pen apa kuwi terus KPC Pen iki apa kuwi Komite Penanganan COVID-19 dan Pemulihan Ekonomi Nasional ngono iki bebarengan kawan Kemenkominfo Kementerian Komunikasi dan Informatika terus aku kelingan awake dhewe ya bolak-balik ta terus karo Kominfo iya biyen kae awake dhewe nek gur ping 15 wis eneng lho pagelaran karo Kominfo biyen ya ning iki beda kok oh beda nek jaman demben kae isine utawa wigatine kuwi perkara nggon kabar utawa mensos sing hoak utawa hoax sebab rikala semono ora akeh sing apa kuwi do nulis ning status kuwi sok-sok ngrugekke wong sok gawe kapitunaning wong gawe padu gawe tatu lah rikala semono denengake undang-undange sapa sing nyebar hoax mau bakal entuk pidana kuwi jaman demben oh iya ya Kominfo jaman demben iki beda Kang Gareng iki pertunjukan virtual kesenian tradisional wayang kulit kanthi live streaming oh ngono terus ya live streaming pokoknya di rumah saja neng omah ya terus wah kok biyen-biyen wayangan ngene iki terus no penak ya dapurmu lho lah iya no ora usah usung-usung malah iki aku mikir apa trukku karo bisku tak dol lah kepiye dituku larang-larang anyar-anyar jebut aku ki pesen bis ngoyo-oyo dadine sasi Maret wis tangga tuwa April pandemi ora payu bosok iki cah aku arep tanggo pisan nyang Lampung batal to terus dulu tenan mbok batalke iki wingi-wingi ngono apa piye wis mangkat lho wis meh tekan Cikampek kok kon bali to jan asu tenan kok men nek mau tak uneni ya aja gawe-gaweke seniman ya ta terus ning nrimo Gong nrimo wis to anggere awake dhewe iki nrimo Gusti Allah ora sare wis sare apa kowe lho ya tak tenan to bocah kok senengane werna-werna nah iki ngene nah tujuane Kang Gareng piye terus tujuane virtual pengiki wayangan iki ngene tujuan untuk membangun pemahaman kepercayaan dan partisipasi publik untuk bersama-sama mewujudkan kesehatan pulih ekonomi bangkit oh kesehatan iso pulih ya ekonomi bangkit kita tegese ekonomi iki tukul meneh ya diteruske nah iki bergerak bersama mewujudkan kesehatan pulih ekonomi bangkit awake dhewe iki lak ya
eling to Kang Gareng 7 bulan sudah kita ini bersama-sama menghadapi pandemi ini ya toh wabah iki lho les 7 sasi meh arep 8 sasi lho iki iya mulane kuwi nah ngene Kang Gareng wabah ini jangan diremehkan aja disepelekke lho lara iki pandemi ya corona iki aja disepelekke ya gawat tenan ngono ya iya Kang Gareng ya toh sebabnya tambahane urung teko oh ngono ya mula ning awake dhewe iki aja wedi jangan takut jangan panik nah jadi kowe ngerti ayo ini nek ora panik iki piye ta Tru ngapa lah angger nonton TV kan ya ada tulisannya jangan panik ngono to heeh lah nek nonton gambare terus digaweke ruangan pirang-pirang eneng tulisan yang sakit sekian yang mati sekian kan nang ati ya deg-degan to kuwi nah eneng kene iki le deg-degan awake dhewe ayo diusadani awake dhewe kudu tatek tetek tanggon tegese ayo diadepi yo kanthi jujur atine ngono oh ngono iya nah awake dhewe aja pesimis tegese aja kuwatir ya awake dhewe yo kuwi mau kudu tatek tetek tanggon nah terus tekad kita tekad baja awake dhewe iki nun sewu wong Indonesia iki TKT gede TKT baja kok ngono Kang Gareng kira mau ngadepi lelara biyen ki ngadepi bahaya apa zaman karo londo biyen kene dijajah londo londo ki gamane komplit ya to nang mriyem kaya bedhe saiki wong Indonesia gamane apa geranggang kowe ngerti geranggang apa kuwi pring dilincipi lho pring dilincipi kuwi terus milih pring sing ireng pring wulung gedene sak lengan kae terus pucuke dilincipi mengos ngono kae terus ditaleni nganggo pita abang putih mertandake sing pringe ireng kuwi mau nglanggengke Republik Indonesia biyen karo merah putih saya berani hati saya suci untuk membela kebenaran Holobes Kuntul Baris bersatu Kang Gareng Allahu Akbar pungkasane piye ya nyatane londo ayo do wedi to oh ngono ya iya kuwi lho tekad baja mula tekad kaya mbiyen kaya yo dibangun eling-eling awake dhewe aja wedi karo corona aja wedi karo covid kowe wedi karo Gusti Allah ya ta kowe wedi karo Gusti Allah wis to Gusti Allah paring pacoban karo umat iki nek diparingi lara mesti ana tambane nek pancen urung tekan pestine mula aja disepelekke apa kuwi bab perkara syarat sarana saka pamarentah protokol kesehatan ayo dijogo bareng-bareng ngono kaya to masker cuci tangan jaga jarak loh aku mayang yo nganggo masker jari yo repot iki ya rada tak plot-ploke ngono tak tutupi suaraku greng-greng iki ora cetha mula ya tak buka sih ora apa-apa mulane kuwi ya mengingat kepentingan ta terus heeh mulane kuwi aku ya mesti tak plot-ploke hah ya mesti yo aku diplot-ploke to kok diplot-ploke ngapa lho nek penting dak kuwi rono-rono ora senengane pleset-plesetke mula awake dhewe ayo iki mangsa sulit iki Kang Gareng saat ini kita marilah kita bangkit ya waktu-waktu ngene iki kanggo ngetes
ya kuwi awake dhewe aja gumunan aja kagetan. Aku bola-bali ra omong to ngene iki. Aja gumunan aja kagetan. Roh lara kono gumun kaget engko piye malah modiar kanggo ngono. Mula atine kudu jenggelek, tekate kudu dibangun bareng-bareng. Yen perlu kanca-kanca dikandani, ayo co bareng-bareng ditandangi. Disemangati awake dhewe. Aja nganti kendul, aja nganti awake dhewe nglokro. Oh ngono. Pesimis ra nglokro, kudu optimis. Alah mbok ora usah ngomong mis-misan ngono kuwi lah. Supaya aku gen mudeng ngono lho. Aku ki wis tuwek ngono. Aja mbok kae tembung sing ngono kuwi. Lah pitene tulisane ngono kok aku muni piye? Oh iya. Ya. Saiki cek kok ditutukake meneh ning iki disambung nganggo apa kuwi? Lelagon cek. Oh, lelagon. Sadurunge lelagon gandeng iki sindenku saka Banyumas teko kon beksa sik. Oh, jogetan sik. Iki Mbak Sartini. Nyun pangapunten menika kula kunjungaken dumateng tamu agung kula. Iki menika nanpun Bapak Bambang Sigit Nugroho, Kepala Biro Keuangan Kementerian Kominfo. Oh ya rawuh. Sekalian kalian Bapak Saifuddin, Sekretaris Dewan Pers. Wah. Ya, kepareng rawuh. Ya, Kang Gareng. Wah, matur nuwun Bapak. Pareng rawuh wonten sudung kula nyun pangapunten kula menika dalang griya kula wonten dusun. Namung ngajengaken sawah, ngajengaken sabin. Malah ada di duit iso awet. Ati awet ora tau lunga. Nang omah ya mung nyawang tanduran malah ayem terus. Lah iya. Coba saiki nun sewu Mbak Sartini beksa sik Mbak. Diparake Srendra Menyura karo ngaturake Wilujeng Dalu Abahi Kirun. Ya rawuh. Rawuh? Heeh. Aku demben ya Supan Abahi Kirun wayangan. Oh wayangan? Heeh. Dalange Bapak Nata Carita. Nata Carita wis sedo kok. Hah? Nata Carita ngendi? Nata Kelenteng. Oh, ala mbok kandha Joko Deling ngono ra wis. Lah iya, ning seneng aku. Joko wayangane ya wis apik. Lah iya, jan persis kaya aku sing wis cilik ya apa aku. Ngono ya. Ya. Saiki wis moncer wayangane wis apik. Apa sak polahku ditiru. Laku kuwi ditiru ra wis to. Aku nganggo pipa gading ya, yasa pipa gading. Ora ketang cilik kae. Ini yo gading ngene kae. Aku nganggo gelang ya nganggo gelang. Wah dan. Kepiye? Aku yasa kotak gamelan ya dhewe tuku gamelan, tuku wayang. Wah, jian gamelan apik, wayange apik. Lah saiki didol. Wah, piye to kok? Lah ya wong kahanan kaya ngene kok ya ora maido, Gong. Ya wis ora apa-apa, sok ben nek kahanane apik tuku meneh. Oh iya. Nggih. Menika kula caosi rumiyin beksan Banyumasan Mbak Sartini. Ya Mbak, beksa sik. Ya Mas. Monggo.
tepuk tangan kagem Mbak Sartini. Wah nggih matur nuwun. Wah aku keplok kaya oke-oke sing nonton. Pinanten wong 7 ya. Loh, pancen awake dhewe iki protokol kesehatan kudu dijaga tenan, Gong. Tenan kuwi harus apapun yang terjadi nek kowe kepengin sehat. Ngono ya iya. Mulane ayo awake dhewe ning jaga iki nganggo tekad baja kowe mau. Ya ta? Nah. Ana jroning masa sulit iki kanggo nindakake perubahan besar. Nah, ya toh, perubahan besar untuk diri kita sendiri dan untuk negeri. Ngono lho. Ora mung kanggo awake dhewe Kang Gareng, ning kanggo wong sak negara, utamane Indonesia iki. Ngono ya iya. Wah, heeh. Nah, ya. Ayo ditegake perkara disiplin. Nganggo masker, cuci tangan, wis tak cawisi banyu akeh banget. Dan jaga jarak. Kita siap diimunisasi saat vaksin COVID-19 kuwi teko. Nah, iki pemerintah wis nyamakake, wis nyiapake vaksin. Vaksin ki apa? Ya obate corona atau COVID kuwi mau. Najan iki urung teko, mulane sok ben nek wis teko awake dhewe kudu siap diimunisasi, ngono. Oh, ngono iya. Aja nampe aja wegah. Mulot sampun rapete karo nyepelekke kuwi mau. Ora kena ngono rek. Iya ya, iya. Ngono. Ngono. Dina iki prioritas saka KPCPEN adalah Indonesia sehat, Indonesia bekerja, Indonesia tumbuh. Nah. Oh ya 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 ya. Masa kuwi program-program prioritas sing didorong karo PEN mau pemulihan ekonomi nasional mau kaya to banpres, bantuan presiden, usaha mikro, bantuan subsidi utawa upah, program padat karya. Wah, wirasuk saka presiden iya Kang Gareng. Wah. Hebat. Mulane saka kuwi. Ya kuwi awake dhewe ya kudu tenan-tenan mandang gawe. Apa to jane? Mung gotong royong. Paitane mung gotong royong, rukun, persatuan dan kesatuan. Kuwi wae wis. Ngono iya. Ana meneh ya kuwi kredit lunak super mikro dengan bunga 0%. Kaya to yang kena PHK, yang punya usaha bisa terus berusaha. Pinjam maksimal 10 juta, daftar di Dinas Koperasi dan UKM. Wah. Jadi ya gampang ya terus. Iya. Mula kanthi niatmu sing tulus mau Kang Gareng. Anggere kowe niatmu tulus, betul-betul awake dhewe nindakake le ngantepi le apa kuwi awake dhewe le ngadoni perkara Covid iki mau ora mung setengah-setengah. Lahir batin apapun yang terjadi kita hadapi dengan tegar. Wah ya. Nah. Kecoba kuwi Kang Gareng. Dengan izin Allah Subhanahu wa taala, NKRI ini akan melewati badai Covid-19. Badai pasti berlalu karena kita memiliki modal kuat yaitu persatuan mau. Gotong royong mau iya. Dari Sabang sampai Merauke sebagai bangsa yang kuat sejak dahulu kala, tahan banting dan memiliki semangat gotong royong. Hebat ya terus kandhani kok. Ya mung kala mangsane Kang Gareng awake dhewe iki sok-sok ya nyepelekke kuwi lho. Aja Mas, kabeh mawon nggo saniki wong sak Indonesia. Ingkang mirengaken mriksani streaming dalu menika nggo kula dereki sareng-sareng. Awake dhewe aja wedi, wis. Aja nganti tido-tido. Kejaba mumpun diparingi napa nggih? Saking pamarintah didhawuhi nganggo masker, harus cuci tangan, jaga jarak. Ning nggih niku nggih dereng cukup.
mangkanteni nggih niku percaya diri niku wau kudu percaya tenan kaya tembung cara kuno manunggaling kawula Gusti antarane sing mimpin karo sing dipimpin menjadi satu satu tujuan apa merangi Covid wah ngono ya iya kudu diperangi tenan wah iya hebat gitu iya Kang Gareng mula Kang Gareng rasa semangat aja kuatir iki nyuwun sewu saka KPC pen iki le wayangan iki bakal ping pira ping 36 per bulan 34 per bulane ping 34 heeh nek diitung-itung kok setahun iki ping 300 6 atau 304 ngono setahun jadi wiwit saka Oktober iki nganti Oktober 21 mbok menawa lho nek ora kleru lho bakal dienengake wayangan terus ora wayangan terus ya kesenian yang lain ketoprak ya ludruk ya mungkin tari-tarian ya lenong Kominfo kuwi mau le mikirake karo rakyate terutama karo para seniman mula dalang nom-nom wis aja semelang aja kuwatir wis to wis tak usulke mumpung iki bagian keuangan Pak Sigit ya rawuh pun niki dalang nem-neman kathah Bapak mboten sah kula mboten wayang mboten napa-napa monggo gedhi sing nom-nom mumpun siap sedayanipun nyatanipun pentasipun wayang virtual kita tasih kathah monggo mangke pun tata kemawon sinten ingkang badhepun dawuhi supaya ora nuwuhke kemeren ya terus iya Kang nek kaya awake dhewe iki lak ya nuwun sewu le mayang rak ya wis suwe nang panggung iki lha iya wiwit taun 25 sayaene wis pikiran wis awake dhewe le sapa nang ngarep debok rak wis 55 tahun ora bosen iki dilajat apa aku ku jane ya bosen truk ngene iki lha nek aku ora ngene iki arep badok apa oh iya lah iya nek ora mayang arep mangan apa wis iso apa awake dhewe mulane ya diuri-uri mula mburiku tak siapke dalang nom-noman iki anak-anakku saka SMK 8 yen SMKI jurusan pedalangan neng kene kabeh kut tanggal 2, 3, 4 ujian ya neng kene wah ngono ya heeh kuwi wulangan di luar sekolahan kudu ngengerke neng kene sesasi punjul seminggu ya aku ya lahir batin nek ngajari bocah-bocah kuwi coba kuwi generasi penerusku iya engko nek ora ngono wes wayangnya mudian tenan terus tenang tak rewangi berjuang loh tahun 2003 wayang untuk pengakuan dunia wayang adalah karya agung budaya dunia sing budaya aku itu ya maunya piye mangga Bu mantan bupati Pak D mangga Bu Nur nggih. Mugi-mugi ingkang wonten mrikanipun midhangetaken panjenengan, Bu Nur. Nggih, mugi-mugi husnul khotimah. Amin. Nggih. Kula setiap salat nggih kirim Al-Fatihah kagem beliaunya. Ya. Bawane kinanti. Nggih. Mana jam ke Taman Buyung wong kang meneh ayo kene ayu ini neno susah lamun den lekno
tahun 78. Oh ngono, heeh. Jaman aku pacaran karo Suwargi ibuke Danang kuwi lho. Oh ngono ya. Iku ngenteni ning Palur kae ning sane Palang Sepur ngantek. Sekesuk bende sesore jepluk. Balik sesore bende sekesuk jepluk. Oh iya ya. Kuwi padha karo atruk ya pek ngono kae to kuwi. Lambemu ki oh ya edan. Terus senadyan hamung sedelo senadyan hamung sedelo anu nambahi sang semeng tentang apa terus kinanti kasmaran. Oh iya, terus langgame ngenteni anakku ya Duk Mbak Uul aku ngenteni tekamu sayang ngenteni mujune Gom nemas nenoi nah none aja dipedhot ya Duk. Nah kledang kaya teko matan ya terus iya Kang Gareng. Wah ya. Ya ngene Kang Gareng. Anggere gawe lagu ki sing gawe lagu ki nyandang, mesti ya apik. Ngono ya iya. Lelagon ya ta. Ki dawuhe guruku Suwargi Pak Narto Sabdo. Ngendikane anggere gawe lagu ki sing gawe lagu ki atine nyandang. Nah, iki ya apik. Ngono iya. Contone tembake Pak Narto Kelinci Ucul. Pak Narto ya kelangan katresnan. Sindene ucul sitok. Ya selendang biru. Kae ya eneng apa kuwi sinden selendange keri terus ndadak kon tuku nyang toko rentuke biru rupane. Ora padha karo kancane. Dadi selendang biru.
Wah iya ya. Nah, neng ngono Swargi Pae Semarang ki ninggali lagu pirang-pirang iya. Nah, coba tingkat iki karek anu. Mbak Eka. Nur Santi. Ya Mbak, nang arep ngaturke apa? Aku ya ora arep apa kuwi njaluk iki katur karo panjenengan Pak Bambang Sigit Nugroho, Kepala Biro Keuangan Kementerian Kominfo karo nanipun Bapak Saifuddin Sekretaris Dewan Pers. Ya. Ayo, Mbak, aturana tembang sing kira-kira kepenak. Ya, monggo. Tak nyobi langgame kula nggih Pak De. Ya, karepmu. Heeh. Tresna wangenan. Tresna wangenan. Tresna kok diwangeni. Lah. Ora padha karo tresna kok diwatesi ngono to? Nggih. Ha iya. Tresna jarak jauh. Hah? Cinta jarak jauh. Virtual. Oh iya. Cinta virtual. Ana bojo virtual apa kelakon ra ndek anak no. Lambemu ki lho. Teko mendindi ora. Ya, ana bawane ora anu. Enten. Bawane apa? Gula. Endang gula. Iki jendel apa pelok? Pelok 6. Pelok 6. Nggih. Ya. Menika paguyuban wani tombok. Paguyuban wanita mbok. Nggih, wanita mbok niku terdiri dari wanita sing wis dadi mbok-mbok. Ya. Dadi wong wedok-wedok niku kanca-kanca sinden sing do kulino teng omah niku kula klumpuk-klumpukne sedaya, ajak tabuhan, Pak. Ya. Kersane ngurip-urip kabudayan Jawi. Betul. Manut dawuhe panjenengan. Heeh. Wis aja do lali karo budayane wis. Nggih. Ya, aku ya melu seneng ya. Nggih. Aku ra yo mbok dapuk dadi penasehat. Nggih no, Pak. Iya, ya, ora apa-apa. Ah, yo tembangno ya, Mbak. Tresna jarak jauh. Embane Jaya ratih ngono ya apik kan. Jangan aku pengen duduk kok. Iki meneng kok jaro tak pateni kok. Kuwi kok ngewohi-wohi mau nyambut gawe. Usul diri ludruke ya akeh sing nom-nom lho. Kaku sagunging para kenya apa kuwi sagunging para prawan kenya iki prawan oh iya heeh hamong padu kaya tine jadine nggih namung panjenengan menika sampeyan niku sing kesemimpen lebet manah kula. Siang lan
pindha mimilan mintuna itu kuwi itu ngapur nadyan tebih papanira adoh nggone ana Jakarta kok ya adoh yae tan suwala kawula netepi janji ya. imbang ana tresno iya dasare suaramu apik sugih ya cengkok kaya Mbak Uul iki suarane ya apik sugih cengkok wah ayo yo terus ke Mbak nadyan tapi Mokilah